Woi. Siapa ya? Ya. Oh no. Kok kowe ra kaget sih? Mbok jempale ngono memburi lho. Ya blas lah ngopo dikira kowe. Aku wedine karo Gusti Allah. Dune ya ngono lah, mesti karo wong tuwa barang. Ya wedine iya. Kon dhewe. Kok omah iki? Betek. Nama apa? Betek-betek barang. Ini betek to. Dino Minggu lho. Nah kayaknya mau barang rumput. Ya iya tapi enggak nemu gandengan. Kowe piye karo cah kae? Sing biyen kae lho. Sing konangan selingkuh kae lho. Cake sopo sih? Diska lho ning biyen kowe seneng tenanan tapi malah ditinggal lunga kuwi. Walah. Suwe ora nyawang. Dek sayang ra ya. Tapi tresnaku wis lunturing kan dhek. Ya iyalah, lah ngopo mikiri cewek tulis gawe loro ati. Mikiri cah nom, piye carane sukses. Iyalah. Cek foto subscribe akeh sih. Subscribe ya. Nah ora, layarnya tak pateni dulu lho. Oke. Dah. Nek pinter iki carane nang ngisorku ki yo. Nang ngisorku ana tulisan subscribe warna abang karo lonceng diuripke. Wis, lanjut naskah. Coba iki lho. Iya, kena sik dawa. Lah, tapi terus nomu wis luntur tenan godheki. Wis luntur lah. Ben kena aku dihapusi kok. Yo, aku ini sih yo. Aku yo sayang sih karo kowe. Nah, aku ki gak entuk lho celane bapakku, aku kan terus ke sekolah. Ya wis ya, pun yo wis iso ngerteni. Itu saiki dhewe jereng. Edian, untuk batang. Untut batang, berarti aku batang. Iyalah, apa pune batang kok. Yo ben batang penting ganteng. Yo ganteng sedunia, dunia air. Kaya kuro-kuro. Wedhus kowe. Dolan yuk. Dolan nganti ngono lho. Nang rokos yuk. Kaya udara segar. Ono ta? Yuk. Saiki mending diskah. Meski diskawai. Jokan jago wae kowe. Kerja kono lho, golek kerjaan. Bocah ngajomongi. Allah. Oh no. Bocah diomong yang ngelepol karo wong tuwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kowe ta yang? Mlebu. Iya. Kowe iki kepiye lho? Rene kok gak ngomong yang? Aku ora ngomong serius banget karo kowe. Kowe iki menyen iki ora ngomong apa? Aku ki ingin putus karo kowe. Hah? Apa? Putus? Nggak usah guyon sih ya, nggak lucu belas. Aku wis enggak lucu iki lho. Aku emang wis enggak seneng karo kowe. Kowe kok tega sih? Lah aku wis sayang banget kan mbek kowe. Pokoknya aku pengen putus karo kowe. Sorry ya. Aku yang bener-bener wis bosen karo kowe. Nyesel, biar aku milih kowe.
Panas ra kuwi. Kok ngene awan panas banget kok. Tolong tekan yuk. Iya panas, tapi seger lho. Udarane iki penak nang irung. Kayane yo tambah seger iki. Ya yuk, tapi kele menek. Ora aku lho pinter menek kok monyok ngono ki kok. Aku sik rambut menek iki. Kowe cepet, anggo ketek. Meneke dhuwur. Lah kowe ngopo nang kene? Aku arek ngomong empat mata kan mbek kowe. Ya wis aku tak lah mesti sik penake wae loro. Ya. Arek ngomong opo lho? Ya Kang ya. Jane cake ngopo ya? Arek ngomong penting kene iki cake. Jalah. Aku belaan wis putus kambek cowokku. Lah, terus ngopo ngomong mbek aku? Kowe isek tresno kan kambek aku. Dan yuk ulang toko awal meneh. Balikan. Tadi gue ngapus aku. Wis opo sih? Aku ora ono urusan karo kowe. Yo wes, tak terima kabeh pelakuan nang aku. Lah, biyen kowe ninggalke aku demi wong liya. Pas aku sik tresno-tresnone. Kelingan kan? Belaan aku ki wingi iki hilaf lho. Aku ki mikirke egoku. Hilaf. Ngerti ora kowe? Aku tiap bengi mrepes milih saking lorone ati iki. Ya wis, maaf. Aku janji. Aku nggak bakal ninggalke kowe meneh. Enggak usah janji, nek kowe enggak iso nepati. Sorry aku enggak iso. Please, kayak kesempatan. Aku nggak bakal ninggalke kowe meneh. Sorry aku enggak iso. Iki ati butuh layangan sing mbok tarik ulur sembarangan. Aku bakal ngerubah sifatku. Ternyata iki aku bener sadar selama iki guru kowe tok sing tresno kambek aku. Iya, bener biyen aku tresno tenan karo kowe. Tapi iku biyen. Saiki tresnoku wis luntur. Wis tinggal kenangan. Sorry ya. Tresno kuwi iso ilang mergo ati sing wis kelarang. Walah, dadi dhek iki Diska ngejek balikan tapi Randy ora gelem to. Oh. Ayo wae. Yuk. Wis. Luntur amat. Yuk. Wis luntur lah. Terus nopo. Luntur lah. Iki kakel sih. Lah yo wis luntur lah mbiyen aku di apusi. Yuk. Ora lho, kowe iki ngopo mengine-mengine lo ngomong kambek aku mesti lho ya. Wah. Nek terima bentar. Emang iki arep Seru lho. Yuk. ngomong aja. Siap, siap. Yuk, lanjut. Kowe banter banget harus siapa yo. Sorry, aku enggak iso. Hati. Layangan sing mbok tarik. Yuk. Kambing. Yuk. Kambing hutan. Ora lele gua. Yuk. Tapi iku mbiyen saiki tresnoku wis luntur.
tinggal kenangan. Sorry ya Mbak Iso. Lah alo, Fred. Balik.